Santuy. Waduh. Santuy ya santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Woi Bali. Nek kula Bali adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon Bali, tegese nek ora Bali wani karo Baladewa. Nun. Tegese kowe nek ora Bali wani karo Baladewa. Nek ora gelem takon Bali tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono apa piye? Kowe piye ta iki? Ora tahu ngerti kondange Bagong. Bagong tuh nggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten nglakon dawuh karo Endang Loro Temon, kula bali dadi jalaran patine adik kula getune urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki wala dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing nawedeni apamu wae kuku arepe dhewe. Wani karo Baladewa ngendi papan neter kate dayan. Jar. Aku ditenang kok iki kok. Aku tak metu dhisik kok. Bareng. Aku tak metu dhisik. Bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Saedan. Bareng to wong iki kakangku kok ora gelem bareng to. Dia. Nanti papane wong neter kate dayan. Nek pancen wani karo Baladewa ngendi papane neter kate dayan. Nuwun sewu nek jane niki ora apik dienggo gelut ora apik dienggo gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong. Oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti papane neter ayo dijajal kowe karo aku menanti. Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon boyong Endang Loro Temon. Wah, mati dereng aku bola caedan banget. Karo Sinuwun Ndarawati ya pepundhenmu aku. Sirmu piye karepmu piye Bagong? Ngene Sinuwun, lho ora basa. Sorry, ngaten. Niki perkara ora bae-bae lho. Niku perkara nyawa lho. Lho, nyawane sapa? Nyawane adik kula. Nyawane adik kula Bambang Senek. Najan Senek niku matur karo Bapak Semar. Nek kepengin rabi karo Endang Loro Temon, ning Senek niku curhate kali kula. Senek niku tok gegembolane ngatine karo Bagong. Mas, nek sampean mengke diutus bapak teng Karang Ndarawati, nek nglamar Endang Loro Temon, nek Sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine. Kula ajeng minggat saka Karang Kadempel. Kula arep mlaku nganti sak pati kula. Lho, niku napa ora mesake? Ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gong, sabar Gong. Sabar halus wae sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora usah nyenthi-nyenthi kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng dupaki pisan kowe. Santai, meneng urusanku. Ya. Nek ditku, engko. Ayo. Niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggalih. Sampean niku Narendra Titih Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Komeng sak kepenake dhewe. Anake arep dipek karo Lesmana Mandrakumara. Apa jeneng sampean niku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye? Ora sak penakmu dhewe ngucap nang arepe Kyai Prabu Ndarawati. Sik, iki arep gayeng iki, Truk. Kowe tenang, kowe tenang. Aku tratapan ngono minggatno. Ngono iku kok wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Aun dicangkeme kok nang melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kalah dhisik, perkara sampean niku nyengsarake karo anak sampean. Nyengsarake lire piye? Dasare wong sajagad iki ngerti nek Lesmana ki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nek wong sadonya niku ya aja ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu, anak ratune rada kocluk. Apa sampean ikhlas?
sampeyan ndang lara temon dipek karo anak ratu ning rada petuk. Awas sampeyan iki mang pinggir. Saniki mang petung. Bambang Senet niku bagus. Ora bentuke ora kaya kuyok, ora kaya Petruk, ora kaya Gareng. Ning bagus ganteng. Nek entuk anak sampeyan arep Semar ki wong kere, arep Semar ki wong ora duwe. Secara lahiriah, waduh. Panjen Semar niku kere, ning batiniah. Semar niku titising Sanghyang. Sapa to? Ambu. Lali ya. Ya Madipati. Ngawur, ngawur. Bromo. Ngawur. Mandra Kumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi. Luwung kula mati teng mriki tak wujute. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati nang kene? Kula ajeng ngamuk teng mriki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Ndarawati. Monggo sampeyan nek ngerti Bagong niku nek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa nglakon Ndarawati pesing? Jagat Dewa Bathara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek Senet ora iso kelakon dhaup karo lara temon. Adi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Ndarawati? Rawe-rawe rantos marang-marang bakal putung legane atiku. Maning jajaran sekretaning Bawana Iblis lanang. Wah, gugu karepe dhewe. Wah, lah kok ngatasi derajate gedibal 27 wong elek kala mripanmu Bagong Ndrawili ucapake grojokan nerwete kaya betes sepun bawa tegaran. Bagong, biar kowe. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya entu-entuane kaya ngono kuwi. Kowe iki ditimbali Sinur Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe lak timbali wangsulan. Ngadeni wong ngene iki sareh. Woh. Lah piye to nek ora dadi? Sareh. Udawa rasane bake simbal bareng apa kowe? Lho, njaba wis gayeng kok. Ayo sing arep linggo sing mburi mulih. Lho. Arep linggo sing mburi mulih ora. Arang Ndarawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna ki nek muni lagi lenggasine wong masyarakat sing padha rawuh kebak ucep-ucepan ora muat terus. Ha iya. Bagong kowe tak jar rembukan. Oh iya ding lali. Kowe tak jar rembukan malah ngurusi wong ngono-ngono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora usah getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora usah dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula, kowe mau ngopo? Kowe mau ngomong apa? Piye to kowe? Kowe mau apa piye? Kowe mau ngomong apa? Kersane Nyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Nyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Mestina ya Krisna Badra Kumara. Tekane Negara Ndarawati dhisik Baladewa tinimbali Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali kandha karo adimu anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang sing mau dikandhani nek endang loro temen bakal digarwa dening Semana Badra Kumara. Yo mulai yo Gong yo. Ayo mulai aku wis tratapan iku. Gong gah. Wah, anggere cerewet idoni tenan. Wis ta iki perkaraku Sinuwun Mandura ki nesu. Aku ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Nggo nek nganti duka tenan tak tandangane santuy. Waduh. Santuy yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Kowe bali. Nek kula bali adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon bali, tegese nek ora bali wani karo Baladewa. Tegese kowe nek ora bali wani karo Baladewa. Nek ora gelem takon bali tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki?
Ora tahu ngerti kondangnya Bagong. Bagong tuh nggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten nglakon dawuh karo Endang Raratemon, kula bali dadi jalaran patine adik kula getuni urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki wala dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing nawedeni apamu wae kuku arepe dhewe. Wani karo Baladewa ngendi paman neter kate dayan. Diar. Aku ditenang kok iki. Aku tak metu dhisik kok. Bareng. Aku tak metu dhisik. Bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Saidan wae. Bareng to wong iki kakangku kok ora gelem bareng to. Diang. Nanti pamane wong neter kate dayan. Nek pancen wani karo Baladewa ngendi pamane neter kate dayan. Nuwun sewu nek jane niki ora apik dienggo gelut ora apik dienggo gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong, oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti pamane neter ayo dijajal kowe karo aku menanti. Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon boyong Endang Raratemon. Wah, mati dereng aku bola caedan Bagong. Ayo metu to. Wah, menung suara tenan. Wong edan. Wong sing nantang dheke kok ditujokke wong liya. Nganti Petruk gendandapan. Koko Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho. Kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu ki mau kok nganti ora nantang Koko Prabu kowe arep ngopo? Ha iki mungsuhe sapa iki? Iki tenan ra ana kegiatan. Oh, Bagong aku ora melu-melu. Hus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandrakumara. Ayo. Petruk wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsuh, acetha ora gayeng. Iki sing do dinteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petruk musuh Baladewa nggo apa? Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang, Bagong. Aku mau perang tenan, Bagong. Aku kesel tenan, Bagong. Ora gelem metu njaba. Atok kenang-kenang. Karemu piye ora gelem metu kowe sing marahi Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Raratemon. Aku brabret tenane. Ora minggat aku sing arep minggat. Iki mantane lanang ala. Aku ora melu-melu Bagong. Ora melu-melu apa? Sing marahi adikku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Raratemon atok kukup. Kowe anak ratu ning koclok. Anak ratu ning petok kowe. Hah? Hei, ha. Diseneni kok mripate ngetke ngisor. Ngetke mripatku. Matamu gede banget. Matamu ora nguna-unake wong tuwa mata-matake. Ayo, ora semingkir saka negara Ndarawati bakal karo ngamuk karo kowe nesu. Iki jamono. Oh, kanan kaya ngene kok Sentyaki minangka senopati Ndarawati meng meneng wae karepe piye? Hah? Aku ora nesu ora iso sapa tak nesoni. Ya wis. Kapok kowe. Seneng kowe angguyu ta kowe. Kaya wong ditothok iki kapok kowe. Mboten Raden. Wani kowe. Mboten.
oprek. Ya wis wis. Wis ora ana sing tak seneni. Hei. Sapa wae? Nami kula Tariem. Ndek bojo. Sampun pejah. Mati ya? Inggih. Corona berarti. Inggih. Aku ya dadu. Anu duda. Duda kok muni dadu. Kene ngarep kene. Hei. Piye dap? Wus. Kok kaya wong omongan ning galang bae ora Bagong ora edan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Ora terus kaya ngono kuwi Dumas sing rawuh kakangne. Dumas sing rawuh ora anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono. Endang ora temen niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu. Gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara. Adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan nglamarke adik kula kok kon mulih niku teng ati lara. Arep kula niki sesuk le asok tukon paling pol. Niku ora kaya sing mangharapke. Nek sing jeneng wong dadi manten iku ora kok perkara akeh asok tukon, ning perkara tresnane antaraning manten lanang lan manten wedok. Iya. Heeh. Lah terus apike piye? Endang ora temen jak mriki ditari. Gelem ro Senet apa gelem ro Lesmana? Nek mantene putri jawab dhewe, kula krungu dhewe. Gelem karo Bambang Senet, Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Nek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Udawa wonten timbalan. Anakku Bak Endang ora temon timbal ana mrene lho iki islaken dawuh. Nah ngono tekse adil ora. Paring adawa menapa Rama Prabu ya merga saka kasuwistyaning warnamu nganti Ndarawati iki kurang-kurang bejane bakal dadi ajanging pasulayan merga saka akehing para nalendra para satring padha dadi penglamar kepengin amengku kalawan sira atmajaku Endang Rama rawuhing Kaka Prabu Mandura nganti manten saka Ngastina ya iki Lesmana Mandrakumara bebarengan karo sawane Panakawan Petruk apa dene Bagong ingkang kepengin nglamar kelawan Endang Rama bakal dijodhokake kelawan majaning Kyai Semar putra angkat ingkang jeneng Bambang Senet Nggih Cahayu ing antaraning loro mau sapa ingkang bakal mbok pilih supaya sirep genining peperangan ingkang tumandha ning Projeng Ndarawati Rama Prabu piye mesti ning manah kula mboten badhe pilih-pilih dhateng sinten kemawon menawi menika sampun pinesti jodho dawuh kula tartemtu kula tamung derek ya nanging kula nuwun sewu estunipun wonten gegembolaning raos ing badhe kula unjukaken ngersa paduka apa bab perkara sing kepiye sinten kemawon saged mengku garwa dhateng kula mboten ngomongaken namung tiyang loro saudon telu saurupan nadyan jalma wanan tetep badhe kula ladosi waton saged ngaturaken reruba pepanggil panyuwuning temanten putri inggih kang putra penendang loro temon kowe nyuwun reruba apa nyuwun pepanggil apa temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma
sak ngajenging temanten kakung kedah dipun jogeti wanara ingkang mulesipun pethak wingkingipun kedah wonten dewa bagus tuwin widodari setunggal dewa sakjodo tuwin gamelan Lokananta klayu klepu dewa Ndaru gedhang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana wondene panabu ing gamelan Lokananta kedah wonten Alindra Sewu negari menika sinuwun menawi saged ngaturaken mboten ngomongaken sinten menika menawi saged ngaturaken panyuwun kula tartemtu badhe kula ladosi sinuwun lata kagongan krungu dhewe ta kowe wah wis sulit iki sulit kuwi apa asung jengkelit sulit kuwi angel lah sebabe mantan lanang kudune teh gajah sing iso tata jalma waduh mongko saiki ora ana sirkus ngarepe kudu dijogeti kethek putih ingkang joget ana ngareping temanten anu apa jenenge temanten lanang mburine dewa sakjodo niku tegese dewa sing ayu kali widodari sing dewa sing bagus kali widodari sing ayu to iya gamelan Lokananta wajan mongko perunggu ning iya nek wesi ora entuk mongko kelurahan kae duwene ping wesi Kiai Drim Kiai Drim dengkulmu mlocot sing nabo para dewa terus napa kayu klepu dewa Ndaru gedhang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana kayu keplu klepu ora guyu watu kok guyu lah wong kowe iki ndagel kok kayu klepu ora keplu kayu klepu dewa Ndaru gedhang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana engko gek sinom kudu sinom parijata ora nganggo sinom parijata kencana sing nabuh gamelan Lokananta kudu ratu sewu negara wis nek rasida rabi nek wis yo golek sinden sing tuwa-tuwanan wae nek nggo gajul-gajulan bangane golek anak ratu ora kelakon lemrane wis engko tak tepungke prastiwi wong asik tenan ya nek arep mati nom ya peken kowe glundung-glundungke beres wis bangane entuk endang lara teman kok dadak ngrekoso golek gajah golek kethek golek gamelan bapak iki kayane sepira to nek Bagongan aku percaya bapakmu ki wong pinter bapakmu mesti ngerti karepe anakku ndang lara temon wes mengko ndak bapak malah kokan mikir malah stroke ora mung kelangan nadi kelangan bapak barang malah ngrekoso pon sekecake sinuwun kula tak medal jawi tak ngewangi Petro enten apa-apa ndak Petro malah mboten wonten sing ngewangi ya sing hati-hati piye kok kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan kowe tak omongi kowe apike rasa perang mergo iki aku wis nampa sabdaning Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna nek endang lara temon ki rung karuan diboyong ning Ngastina terus sebabe panyuwunane berat piye wis pokoke aku ora iso ngaturake lali kabeh sak plengan aku pokoke manten lanang kudu numpak gajah sing traline loro piye ya mau le ngomong karo ngarepe manten lanang dijogeti kethek sing gendong-gendongan ora ngawur to Gong lha aku terus gamelan Sang Hyang Drim ditabur ratu 1500 apa piye mangono ora dong apa
ning Sinuwun Mandura Begawan Durna wis kebacut ngetapke Sata Kurawa. Terus ki nek kowe karo aku mundur isin. Nek aku gak lho nek kon perang. Lah kowe mau nantang Sunan Baladewa ki karepmu piye? Goleke gawean kowe kok. Ndak kowe nganggur e. Kula jeret rembelane kowe. Terus iki mau iki sing temandang aku kowe. Engko nek Sinuwun Mandura nesu sing tak tantang Prabu Baladewa. Nek liyane Baladewa nonsen. Mah aku temandang. Nek Baladewa aku sing temandang, Kurawa tak singkirke. Engko nek Prabu Baladewa maju, kowe sing tanggung jawab. Wis, nek Baladewa sing maju aku sing tanggung jawab. Iki ora mung cangkeman lho, Gong. Tak tapuk lambemu lho. Nek ngomong sing apik terus, aku soal iki kerep ngapusi kowe. Weh, sing ngomong sapa? Ngapusi iki kebiasaanku. Lah iya, aku ora ya omong karo kowe nek kowe kulino ngapusi to. Nek perkara musuh Baladewa ora yakin nek kowe tenan Kurawa tak undurke. Nek Baladewa sing maju tandangana siap. Ora minggat lho. Ora aku tak tuku es teh. Lho. Ngelak ya aku. Nek nyile 2000 lho. Asing wingi nyile 2000 urung balekke kok. Sisane tak gumbung sungsung 7000. Wis ora iso. Njaluk sing kowe sing bayar aku. Oh iya. Perang sik kowe tak peranggong ora ketang sak triraman rong triraman ya. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya pranggana magawe gelarira wang-wang Petruk kantong bolong Ndara Kartomarma ya ana ngarepe pepunden ana ngarepe piyayi kowe malang kerik sampeyan degir iki ajeng napa mundurke kowe yen kowe ora gelem mundur tak bondo tak krincung sikilmu gedhe gede lak pateni Petruk lah sampeyan tekan iku niku niate wis ora apik kok dadak kula tata krama arep kula tata krama ning nyatane sampeyan niate wis ora becik mesti ora weruh bakal dadi pasulayan tinimbang kula dadak tumindak utawa ngetokke tata krama unggah-ungguh kula kalih piyayi nek piyayine wis ora ngerti tata krama karo Petruk gunane apa lho tok sing wani karo Kartomarma sing tak wedeni apamu wis tak niati tekan kene Ndara Kartomarma nek pancen Sunan Prabu Mandura gawe gedhe perkara iki Petruk sago tinimbangane Petruk bali adi kula Bambang Sret ora sida dhaup karo Endang Loro Temon gedene kula nyumurupi patine adi kula Bambang Sret wong Petruk mati teng mriki bagus yen kono wani karo Kartomarma apamu sing tak wedeni Petruk aku wong loro ora wedi apa wong lima Petruk niku nek kumat bacot wani ngenten iki aja kok di krubut wong loro krubut wong telu papat lima Petruk ora bakal wedi Kurawa maju 100 bareng ora bakal tak tinggal loncat ora braban suaramu wani marang aku tinjung akhirat nyawamu kene mergane mati Petruk mang maju rasa dadak kok kan gunung tanpa guna sampeyan apa kula sing tekaning pati enten papan mriki ngaten mawon tinimbangane nantang suarane kemewat kowe ngregem jimat kowe wani ndrat persiabang kowe wani mecah mesti gligen nek ora dadi nyatane kendara dretane karo wanmu kendara dening karo Sotama kula ladeni Ndara
Petruk lagi lah Jawa. Kula wae bubal mawon ora iso kilukup jalan tu jalebut buncuk. Dora Durma ganti cacal kepala nyoto. Aja gleleng pacamu gebelo silahmu Petruk. Nek kene ketemu karo Cinopati nek Cinopati pendekal saka negara Kestina ya kuwi Halya Durma ganti. Rasah kok kan cangkem. Wah cangkemmu kuwi. Kowe pengelan pati durake cangkem-cangkem sampean mriki butuh napa? Nglablak kowe. Nyo. Lho. Maksud lu. Sampean mriki ajeng nglablak kowe. Nyo. Timbang sampean mengke sumbar nek tak ajar malah isin. Sing dadi nyatane nyo. Wedi marep aku tak mungkur nyo. Milih awake Petruk cilik loro gedhe sambat meguru karo wis 20 taun. Waduh, gleleng tenan cah iki. Mboten perkara gleleng ning sing dadi nyatane. Yo. Bukteke apa piye? Sampeyan ngantem kula ngrasake lara, kula meguru karo wis 20 taun. Tanganku wis kondang, tangan tengen iki jalatan. Tangan kiwa opname. Iya. Sing dadi nyatane nyo. Mati jeneng aku. Nyo tibano modal kowe. Iya. Ya wis. Semplok kowe. Sing semplok apane? Sigul. Lha apa-apa to? Kena ora apa-apa ngene kok. Nyo, mati kowe. Ambil kowe. Mburi. Nggo gaman. Wah, pamer tenan iki. Ngece kan aku. Bacok modal. Iya. Lho. Kok nggawa cantolan korden gengkulmu melocot. Iki jenenge celulut. Celulit. Mate jenenge aku. Ya, modal. Oh iya. Iki lek kula kedaduk lemah. Ora perkara tok bacok. Wah, gleleng tenan. Penjang. Lah kok nyilih ngene cah klikleh iki. Lah. Mate wae. Wah. Berarti klithik iki gaweanmu. Wah, cerewet. Tutuk botol. Ya. Kok ijo anggul. Lah apa-apa ora apa-apa. Cananane kok isitoke. Tumbaknya. Mati wae modal edian lah apa-apa ora apa-apa. Petruk, ngopo? Aku izin bilang-bilang begaman wis ana sing tuwa ning awakmu ya saiki kowe genti mbaleso. Maleso. Aku lah bakal ganti bales. Dulmu ganti kala kalau ponokan Petruk disialke ning surat kabar bilang bebalang ning andau kala kalau ponokanmu asal derajat. Baru. Jar. Kinar tak buang wayang anyar. Nek ora tak buang skenarone kaya ngono. Pepete nggone wong sugih kok ora wae. Mati kula kan. Mungso Petruk wae kalah. Pangestripun Petruk kekuatane ngedapi-dapi. Kula sumanggaken. Kula sampun boten saged nglawat. Pejah kula man. Nggawa tumbak Petruk nyaut arit gedene Raja Majama. Tumbak disendal arit tiba teng sirah kula. Nek boten sirah kula sigar dadi loro. Untung kula anak pendhita Begawan Durna ampuh kena arit ning mumet tok. Agak mundur, mumet tok kon maju. Sing jeneng mumet niku ya kudu mundur tetombose. Aja sak penake dhewe lah. Piye Dul? KO. Kalah. Mengetenipun kawon, Man.
Mungsuh Petro kok kalah ki. Bola cok ngembe karo Petro. Nek sampean ora percaya karo kadadean Petro mbok jajal iki cengkune iki maju mungsuh karo Petro ora maido terus. Niki niku nyambut gawe tenanane. Cok penake dhewe ora. Kalah. Arep endi? Ngaco. Oh. Lolo kabeh awake. Iki nek mboten muntil pal, wale muntal pil jeroko. Lah iya. Sapa sing urung maju? Muatak. Citraksi. Iya, Man. Arep maju kok seselo menawa. Selo. Ngomong suwe. Petruk Paterono. Ora takon ngentekke krupuk. Seseng iki ya kleru. Seseng iki dek enten Petruk sampeyan ngomong Petruk Paterono ning kula niliki cakruk. Aduh. Terus maju. Mungsuhe Petruk mbok modar nek wani. Ora wani. Mboten. Lah terus cenanangan ki mau ming apa? Gayang ki, Mas. Supaya aja sepi, Mas. Aduh nggih anak Prabu Mandura. Kados pundi kawontenan menika Kurawa mboten monggo kula mungsuh Petruk kanthong bolong kula semanggaken. Pamayur Petruk ngamuk Kurawa bubar nungsang kuyang numbuk bentus gudel bingung lampahing kono para sata Kurawa ajri kan Petruk kanthong bolong kula semanggaken paduka anak Prabu Mandura anggenipun badhe ngunduraken kan Petruk kanthong bolong. Lah ora apa gedhabyah kok kan cacah ngreda tanpa guna Kurawa niku mengko kan menungso tanggung jawabe ora ana babar blas. Petruk kanthong bolong ora mikir kono-kono dhuwur wancana aja takon tusuk glandang negara Satya. Gong. Wajahe wudon diplacat. Kowe iki wudon to? Wudon. Wudon kok ning dada. Ayo men atukule dhewe-dhewe. Ning apa e? Mungsuhmu teka. Mungsuhku sapa? Prabu Baladewa. Patih Sengkuni mlayu Kurawa tak gawe bubar. Matur karo Prabu Baladewa sinuwun kula semanggaken saka kaduhan wis ketok. Manusane jajaran sultanin baune blek anak Petruk kanthong bolong ora minggat gretel nenggala dulang tak. Baladewa mlayu aku ya mlayu. Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa e? Lho, tak antil tenan cah iki. Sing lambene arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa lho? Cangkeme sapa tucukane? Sik to. Sing ngomong ora kowe to? Lho, masa? Mosok-mosok ora. Prabu Baladewa maju. Kowe sing kudu tanggung jawab. Tandangi. Kowe ndelek kana. Lu mundur. Gong. Ngapa? Prabu Baladewa nggo nenggala nek kowe dinyunyuk nenggala mati. Aku wis wani kok dadak tok kuwatir iki piye? Hah? Ora ngendon-doni wong wani ya? Nek mati manggre dicas ra urip meneh. Padahal HP ora. Nek kowe mati piye? Mati tak wujude wis niat belani Bambang Senet adikku. Mundur. Yo. Ngajati lho, Gong. Oke, ora usah kuwatir. Baladewa kok ngendel-ndelke ora. Bengi iki arep ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong iki ora kalah didoyo karo Baladewa ning kowe engko mati. Wis to, cerewet kowe iki. Sono-sono minggir kono. Yo.
mati tenan aku iki nang ketahe. Prabu Baladewa teka. Petro nanti Bagong, Petro mboten wonten. Kowe ndelekke Petro nyotampanono. Blus. Aku kok ya dadak aleman kok ya iki mau. Kon dadak nantang Baladewa iki wong sing ringke-ringke wae oke kok sing tak pilih Baladewa. Oh, ya bismillah. Tare wangi kaya ngene iki mergo mbelani kowe kok. Net senet. Adikku cah bagus. Semir. Semir bedene ye. Kowe sing dadi bapakku kowe aja negake karo aku ya, Pak. Kowe iki jare dewa. Aku batin ngrekasa kaya ngene musuh Baladewa. Nek kowe ora ngewangi karo aku mati, Pak. Nek aku mati piye anakku jek cilik-cilike, Pak. Petro ora gelem ngewangi. Piye, Pak? Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngapa rene iki? Aku ora nangis, aku ki ngrapal. Ngrapal apa? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune? Mongko nek motos ngene iki mesti kowe gemrojok ae ya, Tru. Kaya ledeng. Ledeng dong. Mundira. Oh iya. Aku lagi nyuwun pengayoman. Muga-muga Bapak krungu pesambatku le mutuk kongkon tekan negara Ndarawati. Ameng-ameng nyawa tenan, Pak. Aku njaluk tulung karo kowe ayo mana ya, Pak. Nek kowe ora ngayomi karo aku, ngrekoso uripku mati saka Kyai Nenggala utawa Alugara, Pak. Weh, sinuwun mandura. Matane. Lho. Sik. Lho. Coba nyuara. Kowe ngapa, Tru? Kowe ngapa? Lho. Lho ngapa? Kok melu keplok to? Lho kok kowe iki sik. Kowe Bagong to? Heeh. Kowe nyiluwa. Kowe nggo ngono ra, nggo pengilon ra? Nggawa, cilik ongotan kae. Kowe mesti tok ketok talekke nggon sepatu to. Ada. Kowe sangu ongotan cilik iki tok talekke nggon sepatu terus tok nggo ngijen kathoke kancang-kancamu ada. Ora trik mbiyen ora. Aku ya sak ngono, aku ngerti kathoke bojomu kok. Weh. Yo sikut mudhar kowe ora. Ngapa ya? Lho, delok rupamu. Lho, Wah, jagat jembare ora jamak. Sinuwun mandura. Wih, cenene bakun cepet-cenene. Wah, orane. Kok dadi gleleng ya. Wajane iki gliyahmu iki stop iki pokoke kok Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, mati nak sebagai Baladewa. Mun aku ditujah Nenggala, aku mati, kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tak foto kabar ki nek Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya. Men kono men. Ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya. Ya wis ngono. Tandangi kok. Oke. Petro Nenggala wonten dawuh sini. Mundura, madak ceceki raimu. Oh nggih, ngestaken jan. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Karo mudhar kok dadak dandan. Mudhar ndasmu. Oh senengane cangkepe. Oh iki mujak-mujake adine wani kok. Wis nek ngono kok. Truk. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Kono nggawa Nenggala. Oh goleke gaman. Oh iya. Anane ming capit kepiting. Iki maksudnya apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ra dientekke iki? Ayo anane kuwi kok mbuh kuwi nggo nguculi skrup apa piye? Wis anane lah, pokoke anggere ndek pusaka ya.
Gumun wong gawe pusaka kaya aneh-aneh ora. Iki kiai apa ya, Tru? Mbah, dong aku kiai kunci Inggris ngono guys rampung. Manos maning jalan-jalan cuken naring Bawanaya. Prabu Baladewa anteni nang kene legane ngatur. Oh, apa ini? Wah, lagi aku kok ngadep pocok gede ini. Iki kono Baladewa iki. Iki sapa iki menungso ora tataran nyandang cara Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekarsane. Ora usah bengok-bengok. Lho iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengal kuwi. Sing Baladewa ki aku. Aja ngaku aku. Iki Baladewa sing asli. Ayo ora? Edian. Iki nek miturut suarane iki ora paling iki suarane Bagong. Bagong sapa? Aja ngawur kowe. Ning kene ora ana Bagong, sing ana Prabu Baladewa. Hus. Baladewa. Nah, Baladewa iki berarti ambeien. Prabu ambeien. Setan ratataran. Wah, lah kok iki Bagong menungso ratataran. Kok iso dadi Baladewa? Kowe kok iso dadi Baladewa? Oke sewan sandangan wayang wong. Ora bakal kekurangan aku. Walah, manus wani jajalan. Wani ngembari marang mangos nata mancur ora Baladewa. Jajal Kiai Nenggala motar kowe. Kowe wis ngerti ora iki apa? Iki lagu nyele nang bengkel reparasi Honda. Dapure. Orang guyu ya. Kowe kok ora pusakaku kok guyu iki ngapa? Setan tataran Baladewa gawa kunci Inggris sanane. Ayo. Kowe arep ngopo wah? Manus maning jajalan. Iya apa iki? Lho karo dhewe kok lali. Iki Kiai Nenggala. Kowe ra sang gleleng iki apa iki? Pusakamu cek tak untir tak kendhokke coplok sekrupe. Iblis larat ngino karo Baladewa. Mati dene aku, mati dene. Setyaki wonten dawuh. Lah kok ora Baladewa ana loro kae piye? Padha gelut uleng-ulengan kaya ngono kae dipisah Setyaki. Kowe misah siji aku tak misah siji. Wah, lho dherekaken ora. Wah, ayo. Wah, Prabu. Mati enak kok Prabu. Kresna aja mbok pisah. Ayo, ati teman-teman. Ati enak kok Prabu. Prabu Latri Kendel, kok Prabu Latri Kendel. Kok Prabu sampun ngantos ngumbar dhateng hawan gawa nepsu ing kados mekaten menika. Dadah. Cocondolo satra padas mlayu lanjut Gus. Apa? Apa member? Baladewa kok muni omongane cakil ki piye? Cakil. Kok Prabu kula aturi lerem. Iya, Yai Prabu. Yai Prabu Joharmane. Kula nyekrayi pun Kresna. Oh iya dalah. Kresna. Iya pun Kakang bakal nglermake menggaling pun Kakang Nayarana kuwale. Narayana. Kresna wonten dawuh. Kowe kok percaya karo kuwi piye? Kowe aja percaya karo kuwi.
kuwi dudu Baladewa, sing Baladewa aku. Ora bulerem. Iya, ning aku njaluk Kresna wan madhep rene kuwi. Malah duar karo Baladewa setan alas. Iya, wonten dawuh madhep rono ya. Mengko ndak kae emosi. Lho, ngopo Kresna kok guyu? Kok Prabu, kula sampun madhep mriki. Lah iya, sing Baladewa tenan ki aku. Aja ngawur. Kowe sing ngawur. Sabar. Aja diladaki. Ya, Kresna ya. Wong guyu ora wangun kok guyu. Keciliken. Oh edan. Kowe tadi kowe manut karo kowe ngerti ra? Kowe tak kandhani ora? Kowe ngerti ra? Kae Bagong kae. Inggih, kula sampun ngertos. Nanging kula ndak krungu niku kok Prabu Mandura. Pamenjenengan niku ya kurang gawean ngladeni kok Bagong. Lah iya, kurang gawean. Pun aku gawean oke nek gelem. Kok Prabu? Nggih. Kula aturi kendel. Kendel sawetawis. Yo, Kresna. Kecepeten. Arang-arang kuwi ra apik. Setyaki wonten timbalan mundur kene. Nggih. Lho, Dimas Setyaki Ora bekasi piye. padha becik sawetawis jadi. Liring sambi kok ora Syukur. Baladewa kok jarike mambu solar. Bar kulaan Setyaki. Oh iki. Wah, setan sawu atas nang Mandura kula kebayang karo Bagong loro atiku. Kok Prabu? Kula aturi sare sawetawis. Yo. Sabab wonten atur saking Kang Putra apa nindang loro temon. Lho. Nindang loro temon darbi atur apa? Sinten kemawon saged dipun ladosi watun saged ngudaneni pepanggil saking pinanganten putri. Manten putri nyuwun apa? Temanten kakung kedah nitih di panggung ing saged tata jalmi sangajengipun dipun jogeti Wanara Seta. Winjingipun dipun ombyong dewa sak kembaran. Tegesipun dewa kalawan widodari ingkang sristya warni saha dewa bagus. Ya. Winjingipun gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara ayu klebu Dewa Daru Bidang Mas Debuk Swasa Pusti Dewari Jata Kencana. Menawi Lesmana saged ngaturaken perkawis menika dhateng negari Ndrawati, kula aturaken anak kula ninggang loro temon kok Prabu. Sri Baladewa Narpati duwe naresara Kresna kalanggung tresnanira marang Dyabanon Jinawi. Gajah bisa tata jalma Wanara Kusika Seta. Ayo saling ora pantes nganggo wujud Narendra Mandura kaya ngono ku ndak malah dadi dukane Koko Prabu meneh. Ayo saling Kresna hus ayo nunggu ngisor. Waduh konangan iki. Ayo Salina Seta kula niku radong kok iso dadi Baladewa niku kula nek salin pripun ya radong. Ngerti-ngerti kula mabrubut sambat karo Bapak Mar aku arep dinenggala karo Baladewa. Aku tulungan Mar. Ngerti-ngerti kok kaya ana mega ngelem awak kula maksluk terus kula dadi Baladewa. Lah arep salin pripun? Lah Petruk nek ndi? Truk. Kene lho. Piye ana masalah apa? Ora ana masalah. Konangan karo Satpol PP. Oh, sinuwun Ndrawati. Iya, lah iki sing dandani sapa? Mboten ngerti. Oh, nggih wujude ngenten dhewe kok. Oh, lah yen ngono pancen niate kuwi pancen bapakmu sing kirim kekuatan karo kowe. Nggih. Sing iso balekke ya ming aku. Kowe urung rampung kok dibalekke. Kowe aja sembrono lho wong ngamu. Kene nyaketo kene. Gak ndak dicocok ora. Ora dilarani. Ora kene to. Tak grayang mustakamu mesti dadi kaya winyune. Oh nggih. Lho aku. Kok tak kira nek kula sing grayang. Senengane kok cenanangan ora. Mandi pangesine nata ing Ndrawati. Mestakane nata Mandura Prabu Baladewa ngedadosan saking iki ora Bagong. Den grayang ical wujuding nata Mandura bali kaya ngene wujud iki ora Bagong.
dadi Baladewa. Wah, niku aja kok dadi roti wae iso. Bagong kok dadi roti. Nek sak omong-omonge wae. Anggere sumuk ngono. Bagong, Nun, apa sing tak gandhaki karo kowe mau kandhakno Petruk? Truk. Manten lanang kudu numpak asu. Gajah sing iso tata jalma ngarepe kudu dijogeti nganggo kethek putih. Terus coba daya ingatmu kaya ngapa kok? Mburine manten lanang kudu ana banci loro. Jemle niku nek nganu paring dawuh ora karo Bagong ngawur niku nek omong. Anu, dewa karo putri utawa widodari, dewa sak judu. Heeh. Gamelane Pak Bambang Kudu. Gamelan Lokananta kayu keplu. Klebu. Kayu klepu Dewa Daru gedang gendruwo. Pari Raja Lele karo apa sih? Pipis pupus. Oh, pupus Cimlek Cinde. Pari Jata Kencana. Heeh. Wis ming kuwi Sing nabuh warga laras. kudu nek sing nabuh warga anggere ketake ana amplope mesti menyang kabeh. Sing nabuh ratu 1500 negara. 1000 negara. Wis kowe omong bapakmu, Mengki sing matur tak kula rek Bagong ndak ora rampung-rampung. Ya wis ana bali yo nggih. Pun pamit jinun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wangsul tak matur bapak supaya Bambang Senen Adiulo iso kelakon dawuh. Ya wis kono mangkat to nggih. Saya mulai. Gusti tak pamit. Ya. Pareng matur jinun. Iya Bagong. Sewu walapatan diagung pangaksami. Iya. Nek wonten kical-kidule ngatur kula nyuwun pangapunten. Ya wis ora dadi ngopo. Lajeng nyuwun pamit. Ya sing ati-ati Bang. Nggih. Ajeng matur ngersanipun Bapak. Babagan perkara pamundutan pinanganten putri. Ngono ya gumun. Cawe dosane jan aneh-aneh ning ngarep rabi kok dadak pamundutane werna-werna. Ngrekasake wong lanang ya ta? Iya. Kok ngaten mawon nyuwun pamit nggih. Ya sing ati-ati. Nggih, parang. Ya. Parang terus lagi. Ya sing ati-ati. Aku lho mbiyen minta ming seperangkat alat renangnya wis beres. Wis ijab karo bojo kula sakniki anak-anak ya nyatane anak-anak oke. Lah iya Lah oke. Kok ngoten mawon nyumpang nggih. ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng sinuwun. Ya sing ati-ati. Pareng terus lagi. Ya sing ati-ati. Monggo ya durung karuan esuk niku ijabe sukses ya ta. Ora janjane kuwi bola-bali iki arep napa to? Bayang ngekei 10.000 apa 15. Oh arep njaluk duit to. Heeh. Ya wis mengko tak sangoni Basuki. Wah. Basuki numpak piton to. Ora Basuki, Pak Basuki SM. Wis ora ono iki dalu. Nyen mawon nggih sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Semarika den prayitna semuriris. Semuriris eko bali. Ngaturaken bekti kula kunjuk ngiten nyuyu Kakang Semar ndak tumpuk karya bumbung penggalihku Kakang Nayantaka Ndara Rekudara bekti kula den ya Semar dipun ndak tumpuk Ndara Janaka bekti kula ya Kakang Semar ndak tumpuk Ndara Gatotkaca bekti kula ya Kyai Semar tiba padha-padha enten apa? Lah kok sami rawuh enten ngarang kadempel. Gus. Kula nyadong dawuh Kakang Nayantaka.
tembang rawat-rawat ing bir tombok bakul sinambi wara kawarta binandunging karna padha ngandhakake ento Kakang Semar kagungan